Oke anak-anak, saiki wektune sharing tentang resolusi tahun baru 2026 iki. Nah, sing pengen sharing resolusine silahkan angkat tangan ya. Oke Peren, silahkan resolusimu tahun iki opo wae? Aku pengen urip sehat, kaya mangan sing sehat-sehat, Pak. Wih, mantap. Lanjutkan resolusimu ya Ren. Terus nak becok, opo resolusimu? Loh Pak, aku orang ngacung loh. Halah rasa kakean yeping. Cepet resolusi tahun baru iki kue ameh ngopo cuk? Aku randuwe resolusi Pak. Lah ngopo? Menurutku ora perlu nunggu tahun baru dinggo merubah, berusaha lan bertindak. Kabeh iso dilakoni dino iki Pak. Malah kata-kata dino iki cuk.